Qur'anuna min mu'jizatil Mustafa Muhammada ajalluha naf'an ala ummatihi musarmada supaya panjenengan langsung wudu baru wudu panjenengan sholat tahajud orang barek nguyuh ora wudu terus langsung nguyuh meneh niku berarti baru nguyuh meneh langsung turu niku berarti kupinge wong mau diompoli setan
Jadi ada orang bengi tangi. Sobar tangi ndak gelem wudu ndak tahajudan, berarti niku nudune dikeloni lan diapa di setan. Jenengan di uyui setan gelem napa ten? Kata pura tamu diuyui manungsa mawon gila, sok diuyui setan gelem iku wong sing bengi-bengi ndak gelem tahajudan. Kemriki hadis diterangne yang itu mbudeli sapa setan setan. Ala nasihati rasihatiku mengatasi bon-bonane sirah sirah salah siji sirah kabeh itu adik alane utawi ahadiku naimun kang turu salah saukotin kelawan telung budelan. Jadi adik alane panjinan tilem setan niku budeli sampean telung budelan. Wa idza staqada pada qara ismallah dikala manusia itu bangun dari tidurnya lalu membaca asma Allah boniku barang tangi turun jenengan maca sholawat apa maca fatihah yang penting menyebut asmane Allah inhalat udhatun wahidah inhalat mongko udhan sing budelan pertama ini ilang apa kedatun budelan budelannya setan apa wahidat wahidat itu kasih ji jadi lewestani panjenengan langsung membaca sholawat atau membaca fatihah ini budelannya panjenengan ini sesi jilang semua itu tawa doa mau kali kalani wudhu sopwa ahad mas bangun itu nangjetik terus wudhu inhalat mongko udar apa udhatun bundelan saniatun kang kaping pindho. Nah, sebar wudu berarti bundelane setan iki sing loro wis ilang. Suma ida sholat mongko adikalane sholat sopahat inhalat mongko udar apa udhatun bundelan salisatun kang kaping telu. Wa asbah mongko dadi sapa ahad iku nasyitan kang trengginas. Dadi ana wong semangat ibadah sebab tiyang kala wau dalune gelem tahajudan. Syaraté tahajud niku siji kudu bar salat isya utawa bar wektu bar isya. Jenengan bar salat isya. Wi terus tilem orang ketang diturunin mau 5 menit apa 10 menit pokoknya syaratnya kudu turun disik kan saya ini kadang ngantin tadi yang melekan buwengi tegak subuh sudah turun belas ini ku berarti mbakten sakit sholat tahajud misalnya sholat tasbih sholat hajat sholat tahajud ini ku rekaate paling sedikit 2 rekaat paling akeh sak kuwate sampean 100 rakaat yo ora apa-apa. Wong 4 rakaat wae ngliwat bar salam langsung mlintah. Arepe 100 rakaat. Wa ila lamun ora. Wa ila lamun ora. Tanggo bismillah. Orang wudhu, orang sholat, bala mongkong nguyuh, ngompoli. Jadi oleh diompoli setan. Sapa setan, setan di wudhunya yang dalam kuping lorone ahad. Jadi ada uang sedang tahajutan, berarti kuping itu mendino diuyui setan. Ini hati. Ada uang diuyui uang, ini nesu. Lho enek wong diuyu setan sok ndak nesu kan kebangetan to. Nggih to. Enek wong diuyu wong. Iki lho uyuhmu sapa demne aku kowe ngene pelecehan. Bareng setan betina nguyu awake lho awake ora tau muring-muring. Iku kan nggih klentu. Saiki fadilah wong sing gelem nindakaken salat tahajud. Olano lan jaman saniki iki sing apik wong kuwi lek turu aja bengi-bengi. Pas salat isya, salat sunah riyen baca isya. Deres Quran ora sakakeh rong jus. Baru kuwi panjenengan salat hajat 2 rakaat.
Kalau ini sholat witir, kalau rekaat, apa-apa. Bar niku wis turu wae. Niat esok turu supaya kok bengi tangi iso nindakne sholat tahajud. Dilala sok panjenengan keturun teko subuh, jenengan niku wis dikantuk ganjaran sholat mergo panjenengan niku wis sampe niati. Tapi lek panjen keturun, lek ora keturun wis melek sujujuk turu meneh ku yo siji meneh. Esek kanggo berarti ya panjenengan iki termasuk gampang nikmate Gusti Allah digugah dening pangeran ora dandang tani. Pol-pole lek saniki lek panjenengan kulino melek bengi, pol-pole ndopo? Jagungan ning alur ngidul ngetan ulang wis kuwi ndak mundak-mundak. Luwe apik turu. Lah ora ngono pol-pole engko lek mangga melekan. Wis to. Dolanan TikTok. Aminan. Wis. Entek wektune nggih ngono to. Ora enek perkara sing besok lek nang akhirat manjine tangkoni. Ambek kamu sing jam samene kok nggih apa? Damel TikTokan. Piye iso nang pengadilan Gusti Allah, eh? Eh? Iye ngono kuwi. Lah jawab piye? Apa ndak izin? Piwe nikmat ambekan diberi kesehatan mung sekedar ingin delok ngono kuwi. Kuwi pertanggung jawabane. Delok Facebook. Enten napa mboten tiyang mriki? Ibu-ibu biasane kadang enten tas Facebookan. Daipun kanjeng Nabi mangsalah binaidu hasanah sholat kromaullah ta'ala bijis adi asya khamsatu di dunia wa arba'atu min akhirah. Barang siapa yang sholat di waktu malam hari wasana sholat bagusakan sopaman asolat yang sholat akromah maka meriahkan iman sintana Allah Gusti Allah. Maka orang tersebut diberi kemuliaan oleh Allah bijis adi asya 9 perkara. Nanti wahi songo sesuci-suci kam satu di dunia, yang lima di dunia dan yang empat di akhirat. Jadi wong lek ahli tahajud tiang galau diparingi keistimewaan 9. Alhamdulillah alladzi di dunia yang badullah minal afat. Yang kelima di dunia yang badullah minal afati. Tiang kalau wau dijogo dening Gusti Allah minapati saking pira-pira panca baya. Panca baya niku berapa musibah, musibah terbesar dalam kehidupan manusia yaitu dicabutnya iman, dicabutnya hidayah, dicabutnya merasa nikmatnya ibadah, hilangnya keistiqomah dalam beribadah, itu termasuk yang musibah. Ibadah mau krono ada sesuatu yang embel-embel tujuannya ke nafsu. Waya daru asal tuan di wajihi tiang kami tajur di dalam wajahnya ada bekas ahli tuannya. Maksudnya piye? Dak sok batu ek dadi ireng niku bahkan. Pemikiran apa memang pemikiran ini ahli ibadah. Contoh nabi ibadah juga enten orang sok batuk dari ireng, nih batuk dari ireng itu gampang digulani petir diusuk-usuk kalau di nogo song kape dari ireng. Ini nih batuk dari ireng. Kata satu toat diwajib dalam wajah iman itu. Wajah ini ku seneng aneh kita terus Quran, kita Quran, kita sholawat. Wa yuhibbu qulubi ibadis sholihin wa nasi ajma'in. Wa yuhibbu lan demen iman apa qulubi ibadis pira-pira antine pira-pira kaulane Allah sholihin pira-pira kang saleh wa nasi lan manungsa ajma'in ahli sekabehane. Manungsa-manungsa antine sami tresna kalih tiyang ingkang ahli tahajud. Meskipun dalam kehidupan nang donya niku mesti sa'api-api uang ini mesti ada yang gede sa'ala-ala uang ini pada mesti ada yang nyenengi
terus panjenengan ojo pengen di geding wong. Yuk ojo pengen disenengi wong. Niku padha nyiksa kali jenengan piyambak. Sing bener piye? Aku sempeting nglakoni bener. Mugi Gusti Allah nang Quran hadis ini masalah penilaian wong kono-kono. Sempeting mugi Gusti Allah muga-muga diridani. Jenengan nglakoni sok perkara sik krana manungsa niku padha karo nyiksa jenengan piyambak. Manungsa niku berusaha sebaik apapun tetep panggah enek sing gedhing. Manungsa niku elek kaya apa? Iyo panggah enek bolone. Dadi seneng digedhing wong wis kono-kono asem penting bener mumbule hukume Allah. Wa yatiku lisanuhu bil hikmah. Orang yang ahli tahajud biasane ucapannya mengandung hikmah. Hikmah itu sesuatu perkara yang nanggono panggonan kata-katanya sesuai kali hati nurani. Dan hati nurani niku kata-katanya sesuai kali Al-Quran dan hadis. Al-Quran hadis kalau wau dibuat tafsiri dini para ulama. Jadi orang mau sekedar nang belajar nang internet orang yang guru ini akhirnya mungkin jenengan ngamalnya jadi bingung. Terus nek bingung jenengan golek amalan nang bangsa internet, terus mungkin jenengan golek isopo. Iki aku wong sak ngene iya saya api tapi ora roh lho. Apa arepe golek nang luar negeri ora enek gurune. Iki lho bahayane. Sesuatu kata-kata hikmah direnungi tok ndak masalah, tapi lek amalan kuwi kudu enek gurune. Iki sing bahaya kok nang kono panggonan ndak iso ngepasne atine, akhire kadang kala dadene bingung, lek bingung akhire gampang kelebon barang orang enak, lek bojo kelebon walang sangit. Wajalu hakiman ayin biar subuh al-fikha. Yang kalau oleh ahli sholat malam, yang kalau bakal ditetene wong ahli hikmah, ahli fikih. Wal arba'atu lati bil akhirah yusaru minang kopi ambiyat wong sing ahli tahajud. Besok nang akhirat dikumpul ni ditangani nang alam kubur kanti wajah sing ambiyatul wadhi. Orang yang bersinar wajah, wajah yang bersinar. Maknane Arabnya kan abjadi putih, putih maksudnya bersinar. Meskipun nang dunia ini ireng-ireng, tapi jenengan soalnya tahajud besok jadi putih sing bersinar. Tapi nang dunia ini putih, seorang tahu tahajud apa menendak tahu sholat, sok yo jadi gosong. Qurannya kan enten toh. Ya matas waktu wujuh wa amalatina swadat wujuhum akafartum ba'da imanikum wadukul adab bima kuntum takfurun. Adapun orang-orang yang wajahnya menjadi hitam pekat sebab apa? Wa mau kufur sausi ngerti. Ngerti lek hukum iki dilarang dening Allah, dilakoni. Maka kadang kala wong ora mesti sing turu gandeng karo masjid, gotane gandeng karo masjid, kuwi kadang malah bangkong. Tapi wong sing turu ado saka masjid kadang budhal teko dhisik, dadi ora jaminan. Wah, awakmu cedhek masjid, wong ahli ibadah kae, golek mantu sing cedhek masjid, durung mesti malah kadang musuhi masjid. Abu Lahab, Abu Jahal lho gandeng masjid. Gandeng Ka'bah, malah musuhi karo Rasulullah. Oh, kok ana lho. Wah, kae omahe tanggane masjid bendina krungu ngaji, malah kadang enek ngaji nyetel TV bauan. Kuwi pirang-pirang. Mergo apa sing pan, sing maringi hidayah ini Gusti Allah. Panjenengan dugi mriki niki kranten pitulungane Gusti Allah. Aduh-aduh, enek sing 15 kilo teko. Sing gerek sak jangkah lho iso sikil diubane yo Pak mending delok TV. Niki kan kathah ngeten. Manten niku niku pitutuhe Gusti Allah. Tiang ingkang ahli salat tahajud
ya mutu ala sirat. Jadi temeriki diterangi isem lewati wat sirat mustaqim kalban di al-khatib seperti kilat yang menyambar lap wis mlebu nang swarga niki lho. Wahyuta kita bau tiang ini yaman tiaman tiang ingkang ahli sholat tahajud tiang kono wau besok nang tinang ini nang alam kubur ini nang hororo masyar niku nopo buku catatan amal kanti tangan tengen. Tapi suwijine dina Nabi Musa ini pas mlaku manggih tiang ingkang sholat nang kono panggonan tiyang kala khusuk khudu ma'khudu in wa khusuin. Dadi salate khusuk tenanan. Tapi Gusti Allah matur wa qala ya Rabbi ma'asanu salatahu. Nabi Musa matur dateng Gusti Allah. Gusti, sebab napa tiyang kala saged khusuk? Nabi Musa iku mun karo wong sing isa salate khusuk. Tapi Gusti Allah matur, kalau Allah Ta'ala ya Musa lau sholami kuli yaumin wa laylatin al-farum atin wa ataqa al-farum qabatin wa sholla ala al-hijanadatin wa hajja al-wahajjatin wa huza al-fahuzwatin wa lam yang fa'u hatta yu'ati zakat amali. Hai Musa, andai kata orang tersebut setiap hari, setiap malam melakukan sholat 1000 rakaat wa ataqa al-qiroga batin dan memerdekakan 1000 budak wa sholat ala wizana zatin sholat jenajah 1000 sholat jenajah wa ja'al wa hajatin haji 1000 hajinan wa za'al di waswatin perang isabilillah 1000 perangan pelam yang fa'u maka tidak ada manfaatnya kalau orang tersebut tidak melakukan zakat hartane. Sing kata wong iki kadang nindakne sedekah tapi zakat bondo tidak dilakon. Niki lho paling bahaya. Sedekah sregep barang zakat bondone dielene mlayu-mlayu. Akhire ndak nyam. Mergo kene ngelene sampean pas zakat mal nopo derek. Kadang malah ati cilik mendingan padike Mbah Yai pengen tak zakat. Ngono. Wih jenuh kempros wih tilih ini malah kadang orang tambah alhamdulillah. Jadi ini uang haji yang sewu kemeriki diterangin sholatnya sewu rekaat sok ndak ngelakoni zakat bondo nih zakat itu kudu nanggon-nggon ini asnaf walu zakat mal sing ana. Zakat mal iki kata sing tiyang gampang nih. Sedekah sregep. Puasane sregep. Silaturahime sregep. Tapi zakat mal iki ndak dilakoni. Gusti Allah dawuh anggene panggonan lam yang fahu. Maka tidak ada manfaatnya sama sekali. Sing pentinge. Wala no pentinge tiyang ngaji lan dibinau muga-muga dan manfaat barokah wabillahi taufiq wal hidayah wa bidawah inayah.